Ya geger, cabagus. Oh. Ya Oh. Lah salah. Was. Ya. Oh. Boy. Yeah.
Cik lah. Ngene kan ora patek menggah-menggah ta Ren. Nah. Bike jono. Nggih, Pak Daud. Cik, yang ngono lho. Sik to piye to Ren? Awak dhewe ndak bengok-bengok. Heeh. Angger awak dhewe iki arep salto ki sing tenanan. Jane iki aku arep tenanan. Kowe iki nyapa nyegat-nyegati aku? Lah kan manggur ployan-playon mider-mider tok ya. Ukur panggon. Ukur panggung. Pok masak Allah. Aku ki ya ora ngerti ya. Adewe iki ning kene iki arep joget. Didelok isor krikil. Panggone krikil ki ndi iki nek didelok dhisik to? Wong ganongan 750 tok goblok e. Iki berarti kudu anu cek lokasi awak dhewe supaya ngerti, ya ora? Ngerti, adewe iki kudu steril. Oh iya. Tapi lek pamongko enek krikil gedhi, atraksi yo ngendo. Ngendo. Ngendo ya ora no langsung diblek ning ndasno. Ya bocah. Pokoke. Iki dibaleni lho. Baleni neh. Kudu dibaleni iki. Makane kuwi. Oh, minggir. Oh iya. Oke. Waya AA. Minggir. Iki. Iya. Ya wis apik Ayo. Ya. Sedaya amirsani ganongan lempong ngene iki. Nggih. Lah rumah saku angger atraksi ki sing tenanan lho, Mas Bang. Piye to Ren? Atraksi sing tenanan lho. Aku ki ngene lho. Adimu ki ngono ki ya iso. Aku ki bukane ora tenanan. Ning kene ki sing delok ya tanggoku kabeh. Makane kuwi aku ki ning kene ya arep omong piye ya pekewuh. Jawane isin. Ora oleh isin. Ini nyapa? Ganongan totalitas. Wah, lanange dagat mak ya to. Lanang angger megagah. Tangane rada apa? Mlaku. Tek. Boneka gede. Kepenan. Ya paling tidak nyontoni adik-adik ini lho. Jane contonono kaya piye? Oh jangan iki ta aku. Iya kowe. Iya.
miber ya? Kok iso miber ya? Piye? Duwe sayap. Aku ki duwe sayap lho. Kanca-kanca ki ngerti masamu. Tak mongno iki anake sapa? Apa regarang? Rumah saku malah manen iki jenenge sembarang. Reyok. Kok iso? Jenenge nyonton iki ngono ki Mas Bang. Lah ya kok iso duwe sayap iso miber. Alah domongi aku. Aku ya biyen tapi biyen zaman nom-nomanku tahun 1977. Kok suwi men. Aku biyen ya iso miber ngene. Sekali miber Ndul gendeng to. Lamun weteng kaya Magicom. Ya, dadi mumpul abot. Ya ndak apa-apa liyane kok. Ki aku. Tak jajal. Ya, Enteng. tenanan lho iki pirsani. Masyarakatmu lingkunganmu dhewe lho iki. Aku ngene lho. Dhewe iki pengganonge kudu profesional. Dene kuwi apa-apa ya ditanggung awake dhewe. BPJS ganongan rene. Ora enek. Ayo Mas. Mengkis-mengkis iki ya enek gendakmu ki mosok ya nyusul ndelok reyok rene iki. Wi, jan jabang bayi ya Allah. Bu, jan bengesane teko ireng. Rumah saku. Ya, tante. Wong nek lipenan ki aja minor-minor. Mare tak pesona aku kon. Lah lipen arep budal agar tak mongno ke. Domo ki lek lipenan cukup lit sithikna lho. Ngene lho biasa. Lit. Empu ngono wis ta. Alah sakit abuange. Apa nginang apa lipen kuwi? Lipen kuwi kaya. Luar biasa, Dek. Luar biasa. Aku arep muni ngono kudune ya kowe. Tanggoku dhewe iki. Ya ora apa-apa, dhewe iki wong loro iki kudu bareng. Mangkat bareng ki mulih bareng. Mulih bareng karo ndene adus ya bareng kok. Konmu sakmene to? Ndokmu. Luar biasa, Dek. Masyarakat Bangun Sari. Bangun Sari ya kene iki. Tumpluk blek. Ning griyane Bapak Supri, Bapak Supri. Luar biasa iki dhewe iki ganoan ado-ado. Ado-ado lho. Adoh, Bang Labang. Lah kok pojok krebet ngono lho. Pucuk gunung. Adoh omahku doyan. Lah kok sitok Medion. Adoh dhewe iki lho aku masamu. Luar biasa, Dik. Acarane apa? Ning kene iki dhewe iki acarane ulang tahun. Dhewe ning kene menghibur karo andum donga, Dik. Betul. Dhewe iki lulusan pondok. Aku mondok, Pak Bu. Mondok niku anu napa niku? Sik. Kowe mondok. Sik to, Bos. Tak jelasne aku iki mondok karo Ambang nggih. Sik. Kowe mondok. Mondok Bapak Ibu. Mondokmu ning ndi, no? Mondokku ning Mayak ngono. Pirang tahun? Alah seminggu wis ndang balik aku kok. Lah nyapa? Dodolan es. Oh alah, tak kira mondok ngaji apa piye bang. Dodolan es aku nang kono ya anu. Tenanan Dek ade iki ning kene andum donga. Acarane ulang tahun. Ulang tahun Mbak. Happy birthday. Kudu kuwi lho, Ndang. Kae lho tulisane. Kuwi. Yunita. Tasakuran ulang tahun kagem Mbak Yunita Kofirusunisya. Lah. Wis genah. Yunita Kohirunusia. Siah tengelmu. Lah ya kuwi lho, maca kuwi lho aku gendeng. Mbak Yunita Koirun Nisa. Ulang tahun sing ke Ndambo, aku dhewe iki mau yo karo. Oh kalau. Ndi? 18.
Oh iya. Ditungane Dik, kagem Mbak Yunita mugi-mugi dadosa putri ingkang soleh. Amin. Mugi-mugi rezekipun lancar. Amin Mas Abang. Anggenipun sekolah mugi-mugi pinter lulus. Amin. Lan liya-liyane. Nggih. Mbak Yunita enggal mriki. Amplope sepakno. Lah kusuk to, Pak. Sik. Kusuk aku kira mikir kuwi. Aduh, Ren, sik. Awak dhewe Aku ki ning kene iki seniman. Wong kok seniman yo gak mandang duit. Kuwi lho, Pak. Wong aku ki ning kene golek dulan lho, Dik. Kowe dulur karo duit abete. Ayo, duit. Aku ya abet dulur to. Ngene iki lek rene sing nyengkuyung ngene iki bolore iki ndak enek lho. Nek abot dulur kono kuwi sing wong Jambon iki kon mlaku dhewe teko Jambon. Ya Bos, aku ora ning Batur iki ndak apa-apa iki. Ora apa-apa iki. Aku wis ndongakne Mbak Yunita. Awakmu ndongakne tuan rumahe. Sapa jenenge? Pak Sopo? Bapak Supri. Pak Supri. Ingkang pundi? Pak Supri ingkang pundi sakmenika? Anu, Pak Supri ki piantune wis ora ngerti lho, Dik. Kowe ngerti to? Pak Supri ki juragan balon. Balon. Alah anake apa dikomponi ya apa ya? Aku mondokmu iso. Juragan balon kowe ngerti? Juragan balon. Alah. Kowe umpama motormu renek bensine, iki keadaan bensin larang. Hah? Kowe numpak balon. Apa iso mumbul? Iso miber apa piye? Iso ben di anu Pak Supri. Oh iya. Pak Supri enggak mriki. Dongane dhisik, Mas. Iya, sing ndi ta Pak Supri ki? Piantun. Urung roh to kowe. Masalah iki ganongan ado-ado iki ngerti Pak Supri to. Pak Supri ki piantune kamu ndi? Pak Supri ki kok Ndi? Pak Pri ora ngerti aku. Lah kowe iki yo ora Bapak ngerti. Supri. Niki jarep arep Oh, Pak ganongan. Supri. Nggowo balon Sepoti ning Mas, aja sepoti nguap. Mas. Oh, nah niku. Oh, Oke, kalau. mang ngomongi aku nang mburi ya. Piye, Dik? Anu kowe tak sangoni 50-50. Ah iya, lagi metu iki. 50-50 apa ngono lho. Lha ya apa? Kok sanu kaya ning kono kae. Niki Bapak Diamplopi Supri. 2000 kok. Oh, Oh nggih. Iki sing penting jungkir balik lho. Jungkir balik. Pak Supri, Ngene iki. sehat walafiat, rezeki kathah nggih. Amin. Panjang umur nggih. Ah ya ngono. Jungkir balik nggih. Ya, siap. Tak hitung isih sanu 2000 iku. Ora. 2000mu kuwi to. Ora tenanan. Kowe iki genah kaya Mas Nek aku. iki tenanan. Ah ya. Lambang. Dalem. Kuwi ya padha-padha greseke. Padha. Nggih. Ya padha-padha gresekan dhewe ya gresek lho Pak kok iso. Kok ayo monggo. Masa susuk? Lagi tumon iki nyawer masa susuk iki? Masa ya susuk tenan nggih. Ketane masa ya dijaluk kuwi. Iki ya keluargane Pak Supri iki. Iki koncone iki ya keluargane. Ah, kuwi ke. Saya tak kebangetan masa susuk iki. Masa dijal. Lah ya oh iya, Wis ora apa-apa. Ya ora apa-apa, ya ya. Masa susuk kok lak ajeg. Wis ta. Ora apa-apa lho. Sik, Dik. Wong aku kok gak mbok turai to. Lah sing rekoso sapa iki? Oh iya. Atraksi jangkir bareng atraksi juga duit. Berarti iki bagianku atraksi njukuk lemah. Hah?
Betul. Wong ora bagian duit, enake lemah ya dipangan lemah. Ya ngono lek Ren. Ya. Ya Ren. Nggih babari nggih. Nggih. Ya ora apa-apa, Kabeh iki Dik. totalitas. Totalitas. Enenge duit, Kuwi ya atraksi, ora nenge duit. ya nggur Lah alhamdulillah. ya ngono lho. Ya Awak ngono dhewe lho. lho. Awak dhewe lho. Awake dhewe iki Ya, ya Pak, saiki nggih. iki ya Nggih. Aja nguntal ya, Pak. mosok Pak Supri Ya apa toh? boten enten. Enten lho. Dados umpama kula joget, umpama kula salto percuma. Dados umpama Pak Supri Ya alah, awak dhewe iki kudune membuktekne. mbuktekne piye? Ganongan joget, enek joget terus atraksi. Atraksi. Bareng ora nang yo. Ya kendangi ayo. Ayo. Biniat. Ya, ning dijujuli neh ora wis kono dijujuli. Rumah sang. Ora bos ya. Asli bos ya. Ayo Nena. Rumah saku You see don't please. Sri. Ya. Is money Ya. milik gue. This is ya. Makanya lu jangan gitu dong. Ya gue udah duduk aja nih anjir. Kamu jangan ngerebutin gitu dong. Ya. Itu punya aku. Kamu cepet saut toh. Oh, makanya gitu. Oh. Ya. Oh. Ayo ndang kok iso. Apa ya tuh mon ngono ki ra totalitas e. Lan juga iki gawe cangkem. Pak Supri. Ya. Pri Supri ngongkon aku di Pulau Soro lho, Pri. Nyapa to? Ya nang iki bolaku kok iso. Kudune iki kaya aku mang lho. Nyapa? Njuk nggih kayang barang ngono ki lho. Lah wis sangkek kowe to sing ngongkon kayang iki lho sapa? Supri. Orang ngongkon ta? Wong iki pengganong iki ya totalitas. Ya ahyune dinggo. Aku yo. Matur suwun. Ademu kowe iki oleh okeh kok. Oleh wong ya dari amal perbuatane to oleh akeh. Kok iso? Ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya, iki Masamu wong mak sak bangun sari iki wong lomo-lomo masamu. ya ta. Apa enak wingke? 20, 10 apa enak? 150 ngono. Saiki, saiki sik ra. Bu.
Lah kowe Bang. wis oleh iso. Kambang. Dalem. Kae kuwi iki ya ana kancane. Sinten? Oh Sing iya cilik-cilik iki. ya bagi ana. Oh iya. Cah cilik-cilik bagei. Awak dhewe iki kudu bagei to. Adewe iki yo ganong yo wong papat. Ah, Lah kok menenge lulak ini kok iso adewe iki pengganong kok iso lulak. ngene. Wong pengganong. Kudu atraksi lho iki. Bocah iki kudu atraksi lho. Adewe iki ganong wong papat. Dilatih lho iki. Iya toh. Iki nggon aku. Ki nggonanmu. Jagomu sing iki kuwi. Saiki dudu. Ya, ya. Ganong. Ya toh. Ganong kok kene. Ya. Cuk, lho diomongke lulak to le. Heh, aja diseneni ae to iki. Marai iki sing apik. Wong iki gagah. Heeh. Ganong Ya. kene joget, salto kok kono mandek. Yo. Maksudnya mandek kuwi dudi enek apa ora ngono maksude. Lah kuwi iki wis ora eneng lho. Eh? Wis ora eneng lho iki. Engko lek enek dhewe. Ah, iya, Nen. Wong ki wong Bangun Sari wong sumber tok. Sumber apa? Sumber gayan. Sumber keuangan to, Dik. Oh, iya, kok iso iya. mangane kuwi. Ayo iki genti iki. Ayo. Gentenan. Gentenan. Iki tekku kok. Ya. Ayo. Lah, ya toh wong gak usah diomongi dhewe. Ayo. Mangane kuwi. Bos, aja repot-repot ora kot mau lho. Mula kowe iki ya mesti enek bagane dhewe-dhewe le, Bang. Nggih, nggih. Ya. Mas. Ayo. Oh, jago yo. Ngono kuwi lho. Jagone lek kaya ngono kuwi iki ndak enak totonan. Ya ampun, gobloke. Kuwi lek mun didikke piye? Sangka ngomah, sangka mburi mangke lek mun didik ngomong iki piye? Sirku takon nyopet. Kok malah nyopet piye to iki? Rumah saku kok. Ya ampun iki aja ngisi-ngisini aak to. Wong iki Sik to. Aa. Awakmu aa. Aku Ya. Iki Apik ya. Apik tak trima aku iki. toilet. Iki letonge. Iki kok iso. Kok mbahas teleng Mas aku. Kok salto utuk kayang to, Dik. Kayang. Kowe Kok aja. ngono. Ngene. Wong cah cilik ora entuk nggo dhuwit akeh. Aja kok titipne ambang kok bengi nggih klothuk. Rumah saku kok. Umume wong iki cah cilik iki ora entuk nggo Duit dhuwit akeh. akeh. Engko nek ilang Dadi dititipne sapa? Kene, Bang, titip naku. Ayo. Klambi. Sida ora iki nggonamu kok aku. Ayo, baleni. Nyapa? Piye neh, Dik? Dua. Pokoke nek manut aku entuk iki. Ya, matut, Mas. Abang ya. Ya. Dadi tak omongi. Dadi ke langsung dijukuk tanpa kayang mesakne lho boyoke iki ke. Mesakne. Lah mblajari sing apik engko kebekuk lho. Kebekuk. Oh iya ta? Ayo ngono. Ya ora lek kereng-kereng kowe iki. Marai kok malah kereng-kereng. Ya dibaleni kena. Ayo. Kenten iki. Ayo aja gelo, aja kalah ya.
Piye to, Dik? Piye? Lah iki kok goblok men. Lah iki goblok men kudune iki ning kene meneng nyoraki kuku ngono. Kuwi cah loro tak urusane. Lah aku cah mampu lho, Dik. Kok madak ning kono. Mampu iki kok agreng. Ning kene. Kok iso? Ah, baleni kok kono rene. Lah kaya bongko bocah engko. Bocah engko ora bongko to gitu. Piye to? Lha kok untuk-untuk iki lho. Sangka kene ndang jeremu sangka kene. Ya Allah. Terus ngono. Wong ki nek ora iso ki njaluk warah. Oh iya. Warai ketek. Kok ketek lho ta. Lah piye to? Sing apik. Oh, warai Mas Rendi. Ah, ya ngono lho. Ngono kok kono kayang ya Mas Rendi. Oke, ayo. Ya. Aku iki ya. Dicontoni Mas Rendi ya. Lah engko duwite sangka sapa? Sapa? Diwehne sapa? Yo cekek niki to. Oh, aku nyontoni tok. Nyontoni to. Iya. Ibarat ketek blangkonan. Oh iya, Wong tuwek dadi kongkonan. Iki lho. Kok iso. Ayo, anu Mas, lagune duntak tung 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 tung. Kaya ketek nek lho, Dik. Ayo. Ya ben bisu ngono iki. Rumah saku lah iki nyontoni lho ndeng-ndeng. Nyontoni wingi delokno to. Hah. Oh lah. Golek pangan samplokan kaya ngene Ya Allah, Rendi gobloke gantenge oleh tapi goblok. Lah jaremu kon kayang? Jare kon kayang ya? Lah kowe umpama ngene ya. Hah. Ya. Ya. Oh iya. Oh iya, ganongan goblok iki aku ki Mas aku. Goblok ya, Bu, nggih. Wong iki saiki iki EQ. Dadi iki diputer. Maksudnya kaya ngene iki lho. Ah iya. Pomo bisnis wis to? Wis nampa to? Wis iki. Lah aku bareng tongko kene gek ngayang rono kek kon nyapa? Lah sing ngongkon sapa? Lah kowe ndeng. Dalem. Sing ngongkon kowe lho iki. Iki wis. Genten iki. Sapa? Iki. Endi? Garap iki lho. Sapa? Dicepaki amene mbane iki lho. Ya dicepaki kaya ngono ki ya dimanfaatne. Ah nggih. Jadilan agar mbadek kae Mas. Egur gagelak kae. Ya ora apa-apa kowe. Lah kan mang Mas aku. Pimpinane Rara ya ngono kuwi, gagelak kae. Neng omah ya ora patek mangan iki. Mangane kok nang reokan. Madang ning reokan. Ah soto imbuh ping 5 lho. Kuwi nggih. Jadel iki. Lha iki jate lo banci to, Dik. Ora ning lho. Ora ning banci Ora. Kowe aja omong banci ya. Apa? Lah, kuwi lho. Bewes. Ayo digarap. Ayo digarap iki. Ayo.
Iso gaweding. Ayo. Sik aku iki enek. Enten iki sing luwih uwageng nggih enten. Golek sing luwih punel kowe. Ah, punel mburi tok ngarep ora. Iki tak dudohne. Iki yo enek kok. Awakmu wis genti ae. Iki ki jate lanang kabeh lho. Enak iki ayo, ayo. Bongko renwe kena rudal mesti bongko. Apa jane? Pak, piye? Apa jane jadel kaya apa jenenge? Kaya truk drum ngene iki apa jane? Ayo kuwi tergandeng kuwi mau. Ora mas aku. Wong-wong ki dikeki piye-piye iki alhamdulillah. Amin. Ya to Ren. Ya irungku pengarsian. Ambune apa no? Ambune apa no? Reksena bosok iki. Wong iki dikeki piye-piye ya penak to Den. Wong aku ki ngerti dhewe Arjuna pacari yo ngene iki. Ya to. Lebaran kowe mentok double iki asine. ya kuwi disyukuri. Tak syukuri, Dik. Olehmu ya kuwi. Olehku iki ya paling tidak ya ora ngebal deng ngono kuwi iki. Saiki gandrung, Lek. Iki gandrung. Tenanan iki. Tuan rumah jaluk gandrung. Aku karo iki, kowe karo mentok. Aku ora enak. Aku ora enak lho iki kita. Iki ki saka tuan rumahe ngono ki. Nulungi. Jaluk ngono. Serampat. Selamat, Mas. Julian. Aku wedi. Aku nggak mau kayak gitu. Ayo. Anu, Pak De, engko omongo Bapak Randy nek Randy meteng ngene ya. Mateng matamu. Rumangsaku kok. Lah wong atos lho, Mbah. Lah wong atos pol. Lha dadane kos kaki tok iki ketok ya. Ora ning ngono ya, Dik ya. Wong wis ganteng. Iya. Ya, Bos. Ora ning ngono, Dik. Wong iki ya wis ganteng, wis gedhe dhuwur, gagah dhuwur, selerane kok banci. Alah, omong terus. Lah aku ki sing maju ya blekok moncret iki.
Gak oleh nesu. Aku tak ijol iki nyambut. Tak ijol iki aku. Tombok 150. Apa kok tombok 150 nah? Kok iso? Aku tak golek liyane oleh ya. Oh enggak ya. Kowe ngebalan ngono kok iso moh aku. Kowe nek golek liyane, komat gacok cengelmu. Aja baca ya. Pak Bapak aja ngajak ya. Bapak ndokmu kuwi. Lah sapa? Ses. Aku kok ganti liyane kok. Liyane. Ren, kowe nek nyelok aja bapak. Sinten? Mbah Kong. Yo ya. Heh. Aja telek nesu aku malah keplekne aku nggo. Ya, aku tak golek. Ayo ngono. Kowe engko dikecup upase ora brodol ngono. Golek oh. Ayo. Randy iki mesti cocok. Ai. Good. Yes. Ongkak. Kanan. Kiri. Ongkak. Kanan. Kiri. Betah ready betah. Apa to? Sama meni bensi. Wedok, Mbah. Iki kek dodone karo kae kudune mangke. Ndak diparani kono. Kepuak. Wedok sing halus. Ya Allah, bokong apa watu atau seram? Ya Allah. Lah bokong iso atos lho. Aduh penono. Wedok iki sing halus. Lah wedok bok. Gak oleh koyo ngono. Piye lho? Iki ku wedok sejati lho. Wedok sejati. Sejati lho. Tapi wedok bokong. Hei, apa iki bodohan? Oh wong nyapa Kong? Tukang tebang. Mbak Kong, pripun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Empun kan, empun anu. Mboten betah kok. Sapa sing njaluk duit? Mbak Kong, pripun? Mboten betah harta. Aku ora njaluk duit. Kok lho, kok menek Mbak Kong? Se Rene. Aku wedi dhewe. Mbak, aku ya wedi lho, Mbak. Lah kok aku ora nggawa duit. Ayo digantung kuwi. Ayo digantung. Pripun? Se Pripun, Rene. Mbak? Tekok jale penak aku apa penak kowe? Wedok sapa jale? Wedok aku, ayu aku, asli aku. Ayo, tekono Ren. Kowe mau penak aku apa penak? Asli sapa wingi? Urung-urung lho wis diteladum bawuk kuwi mang. Lambemu, cangkemmu. Omahmu ki agok. Ayo demit. Uwong kok Alah, bancine dhuwuk. sing apik. Kok kenekan barang diucapne. Geluta ya, geluta. Ayo.
Ora, ado-ado kepulung Ponorogo, terima dhewek bansit wae. Pak Supeli. Lah sapa mang? Pak Tedal Supri. rodokan iki. Bapak Supri. Lah para ya peli ngono nyeluk. Oh. Pri Pak Supri, rambutku endi wonge? Wek, bebek. Ya wis. Eh, King Wis, Kingke rusak. Kingke judule adu banci. Ya wis gek ngono Dek, iki gek diterusne wektune wis sore diterusne barongan Dek. Nggih. Mamang kosan saya sonten nggih pun enten banci gelut niki diakhiri semanten mawon. Nggih, tiwas engko diparane Pak Polisi. Ha ya. Ngono ayo, monggo. tepuk tangan untuk para pengganong-pengganong yang handal. Monggo Lur, tepuk tangan untuk adik-adik kita. Monggo dibacotke.